Oke, ketemu maneh basa Jawa isik nyinau bab perngukuhan karo perkromoan ya. Ya ragam basa nang basa Jawa iku ana 4. Sing kesiji ana ngoko lugu. Iki basa sing biasa sampean gunakno nek ngomong-ngomongan karo kanca ya. Berarti kan situasine akrab, santai. Nah, tataran basa sing digunakno apa nak iki? Basa andhap utawa basa sing tingkatane nisor dhewe. Terus sing nomor 2 ana sing diarani ngoko alus. Ngoko alus iki tataran basane yaiku ana andhap karo inggil campur ya nak ya. Campur. Andhap iki kanggo tembung-tembung sakliyane tembung kriya. Inggil iku kanggo tembung kriya, utamane tembung kriya sing dilakoni utawa ditindakake karo lawan bicara awak dhewe ya. Terus ana ragam sing ketelu yaiku krama lugu. Krama lugu iki bahasane nganggo basa madya kok sing sampean sinoni wingi ya. Tengah-tengah. Terus ana krama alus. Iki bahasane basa sing nginggil kabeh dadi walus kabeh. Gitu. Sekarang kita ke contoh dulu. Kalau kita menggunakan ngoko lugu nganggo basa andhap contone ana omong ya. Omong iki lak kon ngomong apa sih rek ngene iki ya. Terus nek nang kene nek nang gone ngoko alus nang kene tak tulisi manut sesulih purusa atau kata ganti orang. Iki mang lek omong berarti nek nang kene dadine ngan di ko ya. Bu, lah terus nek ten gene krama lugu dadine apa? Ya kudu nganggo basa madya. Terus contone yaiku nek nang dhuwur ngendika berarti nang kene matur. Iki tengah-tengah. Andhap gak, nginggil gak. Nek nang basa inggil jelas ngendika. Nah, iku awalane ya. Mergo saiki kate sinau sing iki. Krama alus. Dadi tak baleni maneh ana 4 ragam basa Jawa uga bisa diarani tingkat tutur basa Jawa yaiku ana ngoko lugu, ngoko alus, krama lugu lan krama alus. Saiki awake dhewe nyinaoni krama inggil. Krama inggil iku berarti kabeh tembunge jenis tembung apa wae kudu dikramakne. Nanging sing kanggo awake dhewe gak oleh. Orang ke-1 ya iki kudu oleh 1 level di bawah orang kedua. Jadi nek kanggo orang kedua itu ngendika 1 level di bawahnya orang ke-1 menggunakan matur. Gitu. Nah, ini semuanya kalau ada kalimat harus dirubah jadi krama semua. Upamane ibu budal nang pasar numpak sepeda. Berarti ibu iki dadi tindak, nang dadi dateng, pasar dadi peken, numpak dadi nitih. Sepeda tetap sepeda. Sepeda kan gak ono kramane. Nek wingi nang ngoko alus dadine kan ibu tindak nang pasar nitih sepeda. Begitu. Nah, saiki mlebu nang penugasan. Oke, guys, kok garapen ya tugase. Sing kesiji. Bapak ngeterne ibu menyang pasar ya nek mall Kelarangan pasar
Ih, gak cukup. Nomor loro. Mbah Kakung ngombe obat amarga loro. Duduk loro lo ya, loro. Terus Mbah Uti jupukne ngombe Mbah Kakung. Mbah Uti ini gantiin Mbah Putri ya mengko. Terus bapak lan ibu mulai saka pasar. Bu, dadah Bu. Nah, mari belanjan. Berat. Bu, Ibu Puspita teng pundi sih Bu panjenengan? Aku nang kene rek. Nang pasar. Pasar pundi niki? Pasar Pon. Pasar Pon Jombang. Sampai ketemu di materi pembelajaran sambil moving and traveling and tetap studying ya. Garap tugasnya ono 5 iki guys. Sampai ketemu di materi berikutnya.